Lah alah dengenane rapat rane mangane. Sing penting iki kebersamaan. Iya iya kebersamaan. Ora mangan sing penting kumpul. Kumpul ra kumpul sing penting ra mangan. Luwe no, Bro. Ngono ya, Mbah? Ya ta, Pak? Ngajine teko ndi, Pak? Terusno, Pak? Lah nyapa wong wis teko kok aku ki lho. Sampai ning kono malah kaya tukang son lho. Ya ben wong aku ya anu sebrang. Maksude lho ngajine ki lho isine apa aku ora tak ngrungokne lho, Mang. Sing diseni sapa? Mas, yo iki to iki. Niki wau lho, Mbah. Kok angel men to ngomong karo. Jenengan lek Jajal tekono. Isine pengajian ki apa? Lah sing ngiseni ya sapa? Ngaku ora rumangsa ngiseni kok. Lho, tulisannya ndi kok gane? Iki lho, kuwi lho, Mbah. Bersama Mbah Yai Gendeng kuwi lho, Mbah. Kan ya kudune ndak-ndake ning kene iki metu isine to, Mbah. Mulih kuwi ben gawa oleh-oleh. Lah ya ngono. Heeh. Ora mung